pamujan. Niki ku campukan ana padar ya. Lurah Petruk kantong bolong kang den tuku Ranata Pandhawa Prabu Baladewa. Tatan kanyonya den kepung Madyabala. Saka negara Ngastina. Wis yoga kirang ning damel tumbak habat kaya Jatingareng paling ngampur kaya jamur terus. Ora montor-montor kabeh Narendra, ora montor-montor Wadyabala ing negara Ngastina. Pating blidrah, pating dajit, pating getanggap, pating pencilak, kemale betal. Wijaya saking satinggil amurat lakuning rata kencana wanci bangun rahina wanci bangun raina surya kang mijil saking bumi tumungu-mungu parsa madangi jagat Dewa Bathara gelak-gelak ing bumi manuswane jia-jia lanak. Petruk, Nun. Mintai dalan loro. Kowe gelem bali ora? Baleni meneh. Yo sewu ge sing ora. Ing nami Narendra iku yen ngendika sepisan dadi ana paribasan sabda Pandhita Ratu amu di bulan baleni. Niku jenenge wajan pamliyan. Ora apik tur dirungokke ya ora kepenak tembung kok di bulan baleni. Kula sampun matur ta wong ajeng. Kula teng mriki niku nduruti budi kalung raga sing katempuh. Amargi sampun nampi janjinipun Sinuwundrawati. Sampun kata-kata atur kula wonten ing Winatrata kedahipun panjenengan sampun mireng piyambak. Kula tetep uga mboten badhe wangsul. Kula purwangsul yen to sampun mboyo. Sakadaton kusumaning ayu Dewi Purwantawati. Senajan panjenengan ngedeke pakem mboyo, kula ora wedi karo sapa-sapa. Kula wong ajeng sampun matur ingkang nami katresnan niku labune pati.
Lah kok ming lara. Kula tok mriki dadi ndek pengamun-amun badhe kula lakoni mergo kula sampun tresna kaliyan Puratawati. Kula yen lagi diladeni Puratawati trima kula tekaning pati wonten mriki. Kuwi pancen penyakit elek. Kuwi pancen manungsa kena setan. Gelem minggat apa ora? Mboten. Ora gelem minggat hati-hati. Juweng-juweng batku parat nggih. Kiting nawang sasongko macarana jagatnya kang ginarya momong kang ginarya momong momong salila tunggal wata bumi kang gumingsir anggenipun pun bapa ngentosi wonten sakjawinipun setinggil Binaturata kados ngentosi kambang madutem sirming malagabus nggih anak Prabu kados pundi nggih dipun tampi menapa mboten nganipun ngayunaken pun Puratawati badhe dipun dhawuhaken kalihipun Sarja Kusuma para kura sampun cumawis planki jumpana tandung rempun nggih pangke pripun sami ora ngerti kahanan kanan pripun wonten geger-gegeran mboten wis panjenengan mboten ora tau roe kabar mangagi viral lho iki kabar napa lho kabar sing nggih Binaturata kali Ndrawati Aturna kula nggih cakap ingkang putra piyambak ing badhe caos kuning dhumateng paman semono nggih monggo panjenengan niki wonten dawuh planki jumpana tandung mau dipun tumpuk langkung nggih lho dipun tumpuk dos putih nggih anggenipun ingkang putra ngayunaken pun Puratawati badhe dipun dhawuhaken kalih Sarja Kusuma dereng ngantos Puratawati nggih pun Wisnuwati dipun timbali wonten Binaturata wonten dadakan nglayu dadakan usuli belu putu Petruk sowan Petruk piye menapa sedanipun Petruk kantong bolong nggih sami kalih ingkang putra Petruk badhe ngayunaken pun Puratawati badhe dipun dhawuh kaliyan sinten menapa keng rayipun Arjuna menapa keng putranipun Abimanyu menapa kadang Paduka Srastunggal para Pandhawa sanes lha sinten nggih badhe dipun dhawuh piyambak kalih Petruk lho ora mangsan wis tuwa untune entek kok ngleleng ora jamak-jamak arep rabi meneh nganti kaya duwe biaya mbok rumangsan wis pensiun rasah gleleng lho. Umun kula.
lajeng dos putih ya. Ngantos padadosan dia diniya Sri Binatrata. Niki mau wonten sak jawanipun Sri Binatrata Petruk tetep muga boten purun wangsul. Damel gempung malah kula. Badhe kula para tangan nyandak tangan kula dipun kipataken. Ali-ali loro kontal. Kaya ro nyopet lho. Depate pripun Kakang Tuna kura wonten. Wonten. Rasane kula dijawi maju. Tanding Kyasa kang Petruk. Para-para dajoke. Yen menting tanding Kyasa Prabu Dewa menang ora elok kalah isine-isine. Ing atas Ratu Gumbi Nethara kalih Petruk kantos bola ora ngaten. Aja muni wonten dawuh kula dajoke ngestaken dawuh Kartomapa Mandhawa. Petruk Petuna rangkai tangan ngestaken dawuh ajeng kula. Jemangkahan rasa sumber Lindhu bumi koncing kumalodoku ontor getok Uma bukan jolo nitil mimbah penyuku malambang Petruk nun aku sing ngarepamu kados ndara Kartomapa iya itu napa Den kok merpeki kula kowe minggato kowe bali aja tok badhete nggo bakal ngenake Prantawati Wisnuwati nah padha mau ngono satipun bulan balen kula niku ngoke bulan balen niku manake gatel kuping kula. Sing pokok sampeyan aja ngopo wonten mawon. Iki sing pinangka dadi batan wakile. Koko Prabu Mandura. Kowe ora gelem ninggatak rangket tanganmu. Orang berjental kowe pakunjaran. Mayar temen. Kula teng mriki niki labuh katresnan. Pokok sinten kemon ingkang ngalang-alangi kula rawe-rawe rantas malang-malang taputung cangking siramu nggih pun canting kula
Ayo Sambata Petro. Lakon rampung nyawamu. Kene-kene ngambrung ngetoe-toe. Sumbar kaya iso mutuh kiwa siglike. Bisa tanging saged mawon. Maju pintu rampung nyawamu nggih. Kula tandingi teh. Ora apa-apa.
Pati lan baru. Dengan tasing Ming Petruk lah kok kekuatan ini tapi nabi itu kalau antem itu beleng mawon tok antem lebih beleng mawon kue ngantem karet gendut iya kalau gowo godo kalau antem godo paling orang bagaro tak lah iya lah kok godo dicuadak disaut petuk antem ke sirah kula terus luang sar mumet sirai leng gatining kae aman nang Wonosobo ngopo nang Wonosobo dolan nang Gareng mundur kan tangan joget Kurawa kae gulu dalu ana Kurawa sing nusul tekan kene terus sebuti Mas ana Kurawa sing nusul tekan kene kae Kurawa sing tatu atine mergo ora kebayar nggih waton Patrojo kelalu mau bintang kamu tekan kene yang boleh tambahan ya nah ini nangin ini ora tambahan malah pelon pun monggo mawon kowe tekan kene ya ngopo to Kis kok Kis ji jare kon maju ayo kono nek maju kowe nang kene dadi tenaga tambane dhewe ngopo nang kene mari bayar piro duwite digawa lunga Ana maju yen manting iso menang karo Petruk mundak pangkatmu mundak bayarmu mukti mbau dendewa Nyokrawati mengko tak aturke anak Prabu Drudana lenggah jangkai parah Citra Soyo
Senopati Ngastina nggih. Kowe mundura tinimbang lara awakku, wale. Mundura tinimbang lara awakmu ngono kaya awakku. Kula arep mundur. Kula arep bali. Yen dening saged mboyong Purantawati nggih pun Wisnuwati. Watak. Wandaraku. Pripun? Wandaraku. Kula niku rasa-rasa ora wedi. Aku karo sampeyan, karo Simun Mandra mawon kula ora wedi. Nggih tak mong. Tanganku saben malam Jumat kliwon. Malam Selasa kliwon tak suwuke nang Parangkusuma. Nggo ngantem kerupuk ajur. Kerupuk empuk. Nggo ngantem dodo jebul jane. Ya, ngantem. Ya, ngantem. Ora mangal berep guling iki lho. Nek tak delok porokmu. Kowe iki ora bakal menang karo aku. Lho, opo iya? Iya wae. Nek ngono aku tak bali wae. Gusti Allah kaki nyambut gawe ya apa ngono. Menang kok kalah. Nah kok minggu kene mu top up iki yo lah iki. Kok minggu ki piye? Petro Rasubari. Tanganku saben mau jemal mangsa niku tak suwe ngantem kerupuk ajur. Kok minggu kerupuk. Jojo amblong dadane. Terus tok tempiling mboten. Tok tempiling ora mboten. Terus ngeten iki. Ya jika skopormu, terus skopormu, ora menang ora wote kalah karo aku. Ngene jojo kula. Terus tok tempiling dase mboten. Terus bengok, "Opo iya?" Ngomong kompak. Nek ngono aku tak bali wae. Yo iki nang nyambut gawe apa? Nyambut gawe yo gratisan ora yo gratisan. Pun monggo mawon. Gusti Allah paring ana sabar. Iki yo sing maju ki sapa? Wah iki jago Kurawa iki. Iki sira goceng latangan ketemu kepiye. Alah. Ngerti kula nek bataku ora. Kono maju lho. Meng sae Petro. Malah pun. Engko gak maju. Maju ya 200, gak maju ya 200. Pun monggo mawon. Alam Boyo Putri ya monggo, gak ya monggo pun. Monggo mawonan. Nanti lajeng dolan-dolan. Aku dolan-dolan, pripun gawean Batak kok. Ajeng napa? Yang pancen dulu tenan. Iki nek ora tatuken Prabu Mandura rampun punggir, anak Prabu Mandura ketiwasan.
napa Dek Pati? Lah kok mlayu-mlayu? Kula sawang bubar para Kurawa kaya tambak merangkat tembung banjir bandang. Enten napa Dek Pati? Nggih anak Prabu Mandura. Ngono lho. Ketiwasan nggih. Petruk berguguk ngucapaken bondan-bondan ora tetep kukuh boten purun wangsul. Ngantos ngubar-ubar para Kurawa. Boten kanten-kantenan. Masung baring Petruk aja ming Kurawa sing maju. Sak bala dewane kon maju. Ora bakal tinggal glanggang cara mlayu. Jagat Dewa Bathara. Kowe pancen wong kangge bedhiak karo penyakit ora patut. Kowe pancen musuh kanjengan setan. Kowe pancen musuh kanjengan iblis. Ora mingat jiwa depan. Ngaturaken suara sapa? Kowe pancen mungsuh kalingan setan. Penyakit ora patut. Kowe iki minggat to Petruk bali yo. Kowe pengen rabita-rabeke nanging liyan Prantawati. Sing rabek aku sing ngragati mung aku. Nanging Prantawati lalekno. Tak dopi karo Sarja Kusuma. Ayo minggat, ayo bali. Aja tok batu ning nggon bakal boyong Prantawati. Apa klakon Kresna ndek mantu japurmu wae. Yen Kresna ndek mantu japurmu mirang Baladewa sing dadi kadange kowe Kresna. Ayo bali. Kowe minggat to. Petruk. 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 Jare ora oleh ngomong. Kene ade ngatur wis ngomong bahasa umum. Bahasa kene meneng bae. Sampeyan muring-muring. Kula pun matur to wau ngajeng, kula tetep boten badhe bali. Kula rewangi mlaya bumi, kula rewangi ninggal omah, ninggal sedulur, ninggal momongan kula Pandhawa. Kula nduruti hardane ngatosna. Kula yen ora dawuh karo Prantawati, kula timo ora weruh gelaring jagat padhanging Surya es rembulan ora kan. Dadi buatan padamu barat. Mati yo, iki mudar topling meteng lho bae. Iki mati yo. Pun sak kersane. Marem-marem kene ngantem kula. Nganti abang kabeh tanganku. Pun monggo sak kersane. Ngerempe peningan padang kepala rapatut. Ora minggat. Yantol kok cepot diajak uparat. Terus aja minggat. Aku Sirun Mandra ngasta pusaka senjata nenggala. Kae mongko pusaka landhepe pitung penyukur. Nek nganti mlebu nang dadaku lakon aku ngatang-ngatang dadi batang nang kene. Mbah
Jane aku mati sing arep makani anak bojoku sapa? Wis tak tekati. Aku arep bela diri. Sinuwun mandura ngasta pusaka Nenggala, aku ya nggawa Nenggala. Iki lho Nenggala. Wis tekati-tekaten. Ngendi sing bablas nyawani? Ora mingat muter. Nggih. Apa kowe? Nenggala. Nenggala kok mblenduk? Nenggala meteng. Niki kangge bela diri kula. Tinimbang kula temriki mati sing ngasor derajat kula. Kula nyekel pusaka. Iki kanggo mateni pendhita sanga genepe 10 diapurmu. Kok kanggen kula. Niki pun ati kula nyolong goli 17. Kok ngendi ae? Ngendi sing jebol diatane nggih ora dadi. Jagat Bendoro Bocamban wonten dawuh tenayu lakon kedadian kaya mengkene Sinuwun mandura ngasta pusaka Petruk ya nggawa gaman aduh niki mengkene Antaraja Pati pripun tenayu Kamangka sampun nampi ngendikanipun Kang Rama supaya misah Sinuwun mandura Kang Petruk kantong boleng wong ya bolong kaya boleng ampun ngantos wonten Raja Mati denayu kepiye ngono kaya Petruk kaya wani-wanine gawa pusaka kaya ngono gumun banget aku wong apa ngono lho ayo tonton dipenggak ucapan iki monggo kula dereke Den Sinuwun mandura kula aturi kendel Sinuwun Petruk kowe lereno
derengno ya Petra aja ngejo marang Kamurka. Nggih. Sampeyan sinten, Den? Yen Pedro ngerti karo aku Purontowati yo aku Wisnuwati. Wah, calon bojoku. Kowe pancen ayu tenan Dian. Jan kowe widodari tenan. Sampeyan Ndara Purontowati, iya Pedro. Tresno kalian kula to? Iya aku tresno. Wah, marang. Wis kakon megadeni ya wis. Ganti suasana baru. Kita Den iya Petro lara nono marem aku. Bojoku jan ayu tenan. Dijak lunga-lunga yo wangun. Dijak nyumbang yo wangun. Dijak nang toko yo wangun. Besok tak boncenge ya resik. Sing cete kuning iki. Ojo diadang-adangi. Petro tak patenane. Kula aturi kendel Gusti lakon napa? Kula aturi kendel sinuwun. Ojo diadang-adangi. Ayo minggat. Petro tak patenane. Kowe pancen nusuk kanjengan setan. Kowe pancen nusuk kanjengan iblis. Duh, lakon napa? Kula aturi kendel nggih Gusti. Ampun wujud maten Kamurka. Sampeyan niku ratu. Yen niku namung gedibal 17 menango ya ora oleh kok. Kalangi sini-sini sinuwun katuri kentul. Ngalih. Wis wamburu enak cerak-cerak. Rupamu kok uncek kaya ngono. Iya kowe. Ora ngerti jaman biyen kowe iya. Ning oyak-oyakmu ate kecemplung rentongan barang. Sapa? Adik apa? Nika niku sapa? Ayo Mas Noyo. Ha iki Baladewa kok noyo-noyo pripun? Padane putih kaya apa? Purontowati, nggih kula sinuwun. Aja to adang-adangi kula menika anggenipun munggah panjenengan. Amargi kula nampi ngendikanipun Kanjeng Rama. Lan kula purun swita mboten sok sinten kemawon mboten mawas menika tiyang bidak kedaraan ing saged minangkani dumateng panuwunan kula inggih menika ingkang kula dherekaken sak amilampun gesang menapa padha ngantos dumugi ndelan minjangaken tempinipun dipun kukut jagat dipun sinuwun. Iya apa panuwunan kula nyuwun bebono inggih menika wujud pusaka 3 ing sepisan pusaka Janmus Kalimasada ing kaping kalih songsong tunggul naga ing kaping 3 tumbak para welang sinten to ing saged minangkani dumateng panuwunan kula inggih menika ing badhe kula dherekaken Gusti. Mundur sanggeng ayuda mulat ponang prawadya bala bendhe peri munyo mangungkung ing gegono munyo mangungkung ing gegono jagat diobano wis lega rasane atiku nampa adoh Purontowati inggih mekaten sing kaban pusaka kuwi kadangku taruna Yayi Puntadewa ratu ing Ngamarta kuwi kadang tak bakal diparingake pusaka 3 kanggo Satran Sarana nggone bakal mala kramake Sarja Kusuma karo jeneng sira mekaten sinuwun aku njaluk wektu inggih monggo niku sing kagungan sesembahan kula sinuwun ngamanten niku sing ngomong biyen kula awit titik-titik nganti tekan otok-otok niku sing ngomong kula nggih nyuwedal nggih Den Ayu. Iya Petro aku njaluk wektu seminggu pusaka banget tak atuke nang ngarepamu 5 dina pusaka kula beto teng Ndorowati 3 dina pusaka tekan Ndorowati 2 dina
Pusaka sampun kula aturaken wonten ngaso panjenengan denae. Aku njaluk wektu sedina sewengi. Ning mengke kula klepat lunga terus ngatur ngerti barangmu dereng wonten. Lah kene rungono. Sampeyan rungono kok dadale foto-foto ni rungono kok dadak. Ya, asine ya nggih. Bojomu dene lagi mantau nggih. Mulane kok kuru wae. Ngerti dicecengring ro magiman kowe. Nggih ning kono njejaluk alah jan. Ora kena semayani. Ngoso wae. Ngodor. Saya nek esuk bali niaga niku awane pun. Denger mulai kok abang mambu anggur. Ora mau disuwawa karepe niku ya sing iki ya sing nganggo gaya iki. Nanti kaya kirek iki ora. Mah padake kirek wajiman. Injen kirek tenan iki. Aku njaluk pamit. Hormat ana Pratengah Manto. Kula niku ngiten sowan Tengah Manto iya sing ati-ati Petro. Ngantos satos iki sinuwun. Ing namung nireken raharjan ing rumah sono kuwi kasang-kasing mboten sedaya. Nila sini kula njaluk pamit jadi nggih. Salam nganggo Mas Wagiman nggih. Nggih kapan-kapan Mas Wagiman lunga nggih kula. Ngopo nang mangke ngopi-ngopi kene. Ya, besok kapan-kapan mampir.